Dicekeli ya, dicekeli ya. Kayak mumpung gelem munggah bandote. Dikempit, dikempit. Nah. Langsung kan ngejelep ya. Jelep ya gue. Bang, cel. Nah. Cek sikile. Sing di sing oli. Men pisan maning. Uyu segel munggah kok. Pisan, pisan. San. Para pengen. San. San. Sartin di Sarti. Oh, Sarti yang kidul. Ini cemplon, cemplon jaluk kawin. Pelan, pelan. Berkawin pelan. Cekel, cekel, cekel. Kenapa sih arep kawin kae? Jaluk apa? Nani, nani, pelan, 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 pelan. Layangan. Orang sanggawe ini kopi, bu. Bu Mus. Orang sanggawe ini kopi, wong anu wong angon medus. Oh, alala si, jebulan malah wis digawe kena. Nyong urung. Mbah diculna weduse. Sing bener ya son. Oh malah karpe de bisa nih. Son son son. Son. Ala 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 priwe si son nih. Eh son. Hi. Hi. Oh kayak malah mangan udang budin. Dijulna kali ini party wedhuse. Pelan, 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 eh pelan, eh bandut kayak, bandut ya pelan, dia pelan kesenangan lah, anak bandut lah. San, san, bisa anak badirnya malah ramangan. Men pelan mangan dhewe kowe pelan. Mangan son. Son. Ah, ngono mangan. Kae kancamu kae. Kae kae kae. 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 Hajar pelan. Hajar son. Hei son. Son, cepet son. Cepet son. Hei son. Hei son. Unggai son aja kesuwen. Oke, okay. Ya, jos, jelep son, jelep, lah piye. Ragutul, muka son, iya jelep, lah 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 lah.
aja kalah karo sing gede son. Bison dilawan. Bison. Lah iso karo demplon. Hah? Nyuruh tajang lho kena. Son. Wis kena son. Nyuruh kena lah. Tapi wis Jawa. Oh, alah. Ke bandote lur. Ya. Son, son, son lah. Son. Wong lanang padha lanang lho kuwi. Ya sirun iki ya. Iya. balik, balik anak, balik. Melayu son. Oh, bison dibijiki karo bandote. Pelan. Giring. Aja mangane godhong budin. Ini mangan suket. Sing di sing wis kawin miki, sing gue. Sing abang urung. Meng kesel muk bandote. Berhitung siji loro telu papat lima enam pitu bolu sanga sepuluh sebelas rolas telulas dur loro 14 15 kaki darawi bayi orang metuk.